Jebul mung semono wae. Malah kula mini wae. Aku ku iso. Tak kembali kau tekan.
Babi, dasar bener babi. Iki mangan kok kondi. Lah kok kondi? Itu sing guri mangan. Dene sapa? Ngerti sapa? Aku tak jikono ya. Dene wong yo. Ora ijep. Apa? Umume Mas. Ngangge usah sore. Kene ora sandure. Kene bener. Yo, ora kene ya. Yo, kowe malah aku. Yo malah kowe. Kon ngajar. Musa iki. Yo. Yo belum. Betul. Woi, musuh aku. Sorry. Ya, kampal lo, aji-ajiku. Ya. Lawan Al-Yau Iki aji-aji. John, kudune John. Mama pinco mania. John. Aji-aji. Dor mati. Mercone urung muni. Lho, Engko nek mercone muni, lagi kondo aku mati ngono. oh oke bos. Goblok kowe iki. Ya. Meledak. Mati sik bos. Goblok tukang mercon iki. Hei! Iki aku wis petisen mah. Hei, nah aku ngetokno aji persiapan kowe. Nah aku ini yo